Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, dereng ngantuk. Nek ngantuk koncone dhisik ikut dejel. Matur suwun sanget kangge warga Juwet sing ngempun guyub rukun kados ngeten niki. Ugi Pak Lurah nggih matur suwun pun maringi panggenan luar biasa temriki wau. Matur suwun sanget ugi kagem kanca-kanca YouTuber yang sampun setia selalu senantiasa bersama Budi Wijaya, juga kanca-kanca Sabu dan yang lainnya. Selamat malam. Ayo, Cak. Abang ireng wernane dawet nggawa sego kok kececeran. Aku seneng kabeh dulur-dulur Juwet. Tak dongakno kabeh muga-muga dibarokahi seger kuwarasan. Ancen Pak Lurah Suyanto luar biasa. Nang Jombang tuku wedhus sing gawe klambi abang, budal gak adus. Tapi raup wonge wayu-wayu. Eksistensi seniman dolor kudu dipertahanno, merga liwat seni iso njunjung martabat bangsa. Mula perlu bersinergi seniman karo pejabat sing ngreksa supaya iso harmonis bebarengan. Teknologi semakin canggih seiring perkembangane jaman, mula kanca lodruk aja mula dituntut kabeh kanca seniman kreatif lan inovatif bebarengan. Kolaborasi Disbudpar Provinsi Jawa Timur sing disengkuyung DPRD Provinsi Jawa
Persatuan lan kesatuan aja ditinggalno perlune cek tentrem bangsa lan negara kita tapi nek nang juwet kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan mbangun desa katik bengi iki nganakno sedekah kajate dulur juwet kene kabeh nyuwun berkah tak dongakno masyarakat juwet kene ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah aku kenal Pak Yanto niki kepala desane aku mang dijak mangan kare ayam lah kok cik enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering titik pokoke krasa nggih. Atus ngeten iki kula elingaken usum udan-udanan terutama ibu-ibu hati-hati. Nek longgo teng nisor niki nek udan-udanan biasae wonten orong-orong mudal. Syukur-syukur nek gawe rangkepan. Kuwatene gak gawe rangkepan, orong-orong salah sasaran gremet-gremet gruwel. Mule-mule klomo. Nggih. Monggo sami-sami didongaaken mugi-mugi njuwut mantun acara pagelaran ludruk niki rezekine kabeh tambah melimpah. Amin. Sing lara, sing gak enak awak mantun ningali ludruk mulih kabeh waras sehat. Sing duwe utang akeh benjing kabeh lunas kesauran. Sing amin iki ketara utange sik akeh. Ayo, Cak. Ngene tok ae wis. Nek ki gawe ngingone anak bojo. Mulai nggawa dhuwit abang-abang, meringis kaya garangan wong wedok. Tapi mulai gak nggawa mecucu kaya curut ngene. Jilbab putih, busana muslim, lambang suci. Aurat tertutup rapi penampilannya lugu ketok alami yoiku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola selalu mensyukuri nikmati Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman sopan santun bahasane sopan apal ayat kursi maca Al-Qur'an pinter sembahyang seneng sembahyang kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman
sore kaose dijanjet gawe nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari tiru model ABG jaman saiki katoke melepet bokonge wedi tak delok lakok persis pinto ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat porong kareso ditinggal awe-awe sing ngedong kancane Ludruk Budi Wijaya, ludruk kekinian. Gak podo dengan yang lain, bro. Satu bintang sinetron yang sudah tidak asing lagi bagi kita. Siapakah dia? Wanto, Teko. Budi Wijaya, Selamat malam. Mangan tempe rasane koyo mangan lauk sate. Sajan sananane sing penting kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Aku sama cucu tresnaku ro kowe. Apa kata madu bunga temen rasane wong kang lagi kandro tak perjuangke kekancan normalku jual kowe siji-sijine aku bangga karo kowe kalem nopo-nopo anane wis tak ora bakal letre kowe aja sumelang wis tak ora bakal ilang ibarat koyo Budi Wijaya kowe jan istimewa asik Mas Raso Cocok Cak Wanto. kita goyang lagi Mas Raso Wijaya lho iki. Delero mangan tempe rasane koyo mangan lauk sate sajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga temen rasane
Waduh, aku ngos-ngosan Mas Rasa. Nampani saweran ae kon kos-kosan. Salah. Selamat malam Juat. Selamat malam Juat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Masalah. Apa? Ramu nih. Masalah seweneng so bengi iki. Apa? Rawame. Gak terima rame wong Jawa iki penggemar Rodrok Budi Wijaya. Penggemar Budi Wijaya. Iya. Masalah sampai merono full penonton so. Kabeh madhep rene. Madep rene. Ana situk sing madhep nang kono iku. Nandi? Oh ngoyo iku. Mangkane kok nadep samping. Udan ket sore deres so. Oh, masalah udan wis tenang ae. Tenang. Rodrok main wis jelas terang. Jelas terang. Iya. Kon perlu terange apa? Mergone Aku teko so. kon teko ku sok terang. Aku teko so. Iya. Pojok desa kabeh tak kei uyah so. Lu. Gaya apa? Ambek mak tahu. Ambek tahu. Lha iku mengko jenenge mak. Mangane terang so. Iya, padha ambek aku mang yo ngono. Heeh. Ana mendung titik tak usir srut langsung nyimpang. Mendong mau usir nyimpang so. Sakti kon so. Sakti 10 menit balik nggawa kancane. Kon ditawar udan. Iku jenenge gak sakti. Lah iya, Oh. juwet luar biasa. Luar biasa. Tuku dawet adae kelaras. Cakep. Wong juwet kabeh muga-muga seger waras. Awa umah. Tuku juat. Apa? Tak pangan nang pinggir sumur. Cakep. Warga juat muga kabeh panjang umur. Tuku dawet diwadahi omplung. Cakep. Warga juwet muga-muga sing wedok aja sampe kena ambung lho. Bahaya. Awa umah. Amin. Mangan juat Apa? nang dalan. Amin. Cakep. Kok amin? Aku liru amin aku. Nang mangan juat nang dalan. Mangan juwet nang dalan. Cakep. Main nang di Juwet. juat. Muga Pak Lurah Suyanto muga nyawer dagelan. Hahaha. Amin. Halo Mas. Oke. Halo. Apa? Apa sih? pasukan Kopior Setro. Kopior Terima hebat. kasih. Luar biasa teko setro sampai tekan. Pak Lo, Pak, sapa Pak, sapa Bang? Masalah. Pak Suyanto. Pak Suyanto mana ndi? Mole. Pak Suyanto mole. Kebangetan Pak Suyanto mole. Seorang pemimpin desa. Apa? Iki jenenge lurah. Ngerti lurah enggak artine? Ngerti. Lurah iku ngelu nang sirah. Oh ngelunang Lho sirah. iya, ojo dianggap gak tenang lho mikir Lu mikir wargae kaya kene iki, Glon. ngelu. Tapi yo kebacut. Lah kok kebaca? Wargae wanojik guyub rukun nglompok nang kene lurahe wis mule. Lah ika lho. Endi? Hah? Pak RT? Oh, suwun Pak RT. Jare ngene, jare dibisik kene. Ya. Kok kene Pak Lurah. Terima kasih Pak Loro Suyanto. Kena apa Pak Lurah kok diasmano dijenengno Pak Suyanto? Apa dilon Pak Suyanto? Asma Kinarya Japa. Oh, iya, artine so. Jeneng minangka donga. Wong biyen ning ngekek jeneng anake. Gak mungkin gak ono artine. Contone. Contone Rasa. rasa, artine rasa. Ro iku raga. Raga. So. So iku salah. Dadi gak gelem meneng gawe anak bojo salah akeh ndolek penggawean. Tilae akeh. Saiki nek jenengku so, Wanto. Wanto. Apik. Wan iku telek. Lho. Wanto iku wadah. Lho, To iku wadah. terus jering Berarti nek wanto iki kon iku wadahi telek. diangkrik aku dipikir sapi teng. Yo gak ngono so. Lah ya apa? Wong makku jenengno Bancaki e. Karepmu. Nggih. Karepmu apa? Yo sing apik Wan Dermawan, ngono ta apa? Dermawan apane wong kon nyelang sandale mbok jaluk kok dermawan iki lho. Iku kepepet. Ya nek Pak Yanto Lah, ngomong titik srot 100.000. Ngono. Lho. Apa? Maneh. Seto kopior luar biasa. Arek-arek iku rono omaku ado.
Mangane disangoni ngene iki Pak RT, Pak Lurah, Pak Polo, mbok ya gak ngerti belas. Ngerti. Pak Lurah tok Wis bisik-bisik Pak Yanto mang ambek apa Didi. wis bisi-bisi. Tahun ngarep wis jelas. Alhamdulillah. Iya. Jelas lah apa iku, So? Eh? Jelas lah. Lho jelas nanggap maneh. Seneng ge ditanggapno lodruk nggih. Seneng Sampeyan tak kandhani. Lurahe sampeyan nek gak gelem nanggap lodruk, demon. Lambemu lho toh. Leh, Kono dikai mangan get sore kok ngomong demo. saniki tak critani. Apa? Masuk wong-wong yo jelas ngerti kabeh. Apa? Kabar berita kemarin Sing nang Surabaya. Surabaya Apa? kantor diobong. Iya iya iya. Lho, Hmm. cagar budaya diobong. Iya iya iya. Gone ke polsek diobong. Mergo apa? Sebabe apa? Gak gelem nanggap lodruk. Mangkane Bu, Pak, nek lurah sampean gak gelem nanggap lodruk, omahe kudu di Lho, diobong ya apa? Sing jawab mek 5. Sing liyane. Sing liyane gak gelem jawab mergo dikai BLT. Lah jenenge Pak Yon, Pak Suyanto iki memang bijak kok. Bijaksana, Kena baik hati ditela- dan tidak sombong. Kena Ses- diteladani. iya, sesuai kaya jenenge artine Suyanto iku ya ngono iku. Ono artine? Ono artine, So. Kon tak elingno. Apa? Pak Yanto iki wonge meneng. Wonge anteng. Lho, Tapi nek muring-muring elek lho. Suyanto. Aja kok Pak Suyanto. Iya iya iya. Bapakne kancaku dolen. Bapakne Pak Yanto iku. Bapakne Pak Yanto kancaku dolen, makane aku ro artine Suyanto. Biyen bapakne cerita nang aku, Wanto arek ganteng blaem-blaem, iki lho artine Suyanto. Ngene kok Iya, Sok. ngene kok ganteng blaem-blaem delok teko sedotan aku niku. Loh, ancen aku ganteng. Suyanto Suyanto. mengandung arti apa? Su. Suami yang setia kepada istri dan taat kepada agama. Dia adalah Suyanto. Tepuk tangan tuh Pak Yanto. Luar biasa. Iya. Yan, Yan. Dari arti kata brilian. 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 Idene membangun masyarakat ini selalu brilian. Makanya desa Juwet ini maju luar biasa. Yaiku Pak Suyanto. Iya, teman-teman. Karis itu Apa? to. To gele digetno. To artinya apa? Taat kepada agama. Dia adalah Suyanto. Toat yo. Iya. Hmm. Tepuk tangan Pak Suyanto. Iya iya iya. Ngawur emang ngangoni ya. Mungkane kon ngelemah iki Nek sore. gak dilemak ya tahun ngarep gak di budal lemane sa. Lambemu Pak Suyanto, sak Iya. hebat-hebate Pak Suyanto. Heeh. Tetep ono unen-unen, ono paribasan. Unen-unene apa, So? Kesuksesan seorang pria Ya, tidak, oh nggih monggo. monggo. Iya, Hati-hati di dalan, dulur. mirip awakmu. Kehebatan, kesuksesan seorang pria Ya. itu tidak akan lepas dari yang mendukung di belakang, alias istrinya. Berarti maksudmu iki Pak Suyanto gak sukses nek gak didukung bojone. Yo iya, bojone ku ndukung. Bojone ndukung. Iya, diapa-apano bojone iki wong wedok. Nek Pak Suyanto gak didukung wong wedok, susah dhek mimpin desa. Oh iya. Diapa-apano wong wedok iku tetep nomor 1 sak dunia. Wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis gak ono nek gak wong wedok. Yo gak, Apa? tetep wong lanang. Wah, gak iso. Nandi-nandi iku derajat lelaki Ya, ada di atas Mas Roso. lelaki Wong lanang tetep menang. kok iso menang to kon? Kapak-kapakno tetep wong lanang. Wong lanang iku pondasi dalam rumah tangga. Iya, nek gak ana wong lanang, wong wedok uripe murat marit. Berarti si nomor 1 Nomor 1 tetep wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. piro bolamu piro? Wong lanang hidup. Wis. Bolamu sakmono tok. Rungokno saiki. Wong lanang. Apa? Hidup wong lanang. Aduh. Sak hebat-hebate wong lanang Ya. tetep tergantung nang wong wedok. Hmm. Kon ngerti? Isoke praenmu sing kaya telo bosok iki lahir nang donya. Iki prasamu teko sapa? Wong wedok. Wong wedok. Oh, iya, ya. Anane kon iso lahir iki teko wong wedok, iso ngandhut saklawase 9 taun 10 wulan. 9 wulan 10 dina. Boblok.
Lah iya wong wedok enek 10. Iki nek gak ana wong wedok kon gak iso lahir. Tetep sing nomor 1 wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tiada duanya. Jaremu wong wedok. Iya. Wong wedok nek gak meteng. Sit. Hei, wong wedok sing ngetengi sapa, so? Sing gawekno sapa? Iya ya. Masa wong wedok kate kosot. Ya rumah samu wedhus aku blok. Lah mangane iku, wong wedok gak bakal meteng so nek gak ono wong lanang. Ngono lho, so. Wong wedok gak mendesak nek gak ono wong lanang. Hidup wong lanang. Dah, wong lanang. Ya krek wong juwet iki wedok mbek wedi wedok wong juwet. Wae wong juwet. Wah, ketok iki wong lanang juwet wedi mbek wong wedok. Ora apa wancene sing nomor 1 wong wedok anjene. Gak iso. Basi ya wong wedok meteng teko wong lanang. Ya. Tapi eling, kon ben esuk kate budal kerja. Hmm. Sing mbok badhok iku apa? Ya sego. Sing masak sapa? Wong wedok. Nek gak ana wong wedok, kon kate mbadhok tletong katene kon. Heh? Iya ya. Tetep wong wedok iku sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngomong. Rasaku tetep wong lanang, so. Ha iso wong wedok. Wong wedok masak nggih duwe sapa? Yo, Wong wedok kate masak LPG entek, kate tuku LPG duwe sapa? lali aku rek. Wong wedok katene masak karo loko keltie, sapa duwe iso? Nek wong lanang gak nyambut gawe, apa sing kate dimasak? Tretong. Heh? Tretong. Jawab apa cocotmu? Aja meneng ae kon. Heh? Tak meritung. Wong wedok katene adang, beras entek. Nek gak njaluk wong lanang, kate njaluk sapa? Tanggane ya. Ya, tetep wong lanang menang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bosok cocotmu kon. Mbasi wong lanang nyambut gaene pinter. Oleh duwike pinter. Iya. Tapi nek wong wedok gak iso dadi daringan. Kate dadi apa duwikmu Kon nyambut gawe le kaya pirang-pirang juta, wong wedok seneng ngeletek. Entek duwikmu gak mbadhok kon le. Iya ya. Tetep wong wedok iku sing nomor 1 sak dunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Tak akoni so. Ha iya. Ancene emak-emak iki makhluk terkuat di muka bumi ini. Ya yes. Tapi yo tetep wong lanang so. Kok iso? Saniki wong lanang gak nyambut gawe, bayangno. Ya. Sing kate ditabung iku apa? Tretong. Iya ya. Wong lanang gak nyambut gawe. Sing ge bayar bank apa? Tletong. Alah. Ngomong cocotmu. Sik salah. Ngomong cocotmu. Aku sik mikir kok goblok iku. Kok mikir tetep wong lanang. Glon. Wong wedok glowing kaya ngene. Atas perjuangane sapa? Perjuangane wong lanang so. Wong wedok gak bakal glowing nek wong lanang gak bakal sengsara. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ana paribasan. Main glowing kena bling. Wong wedok glowing, sing lanang golong koming. Tetep wong lanang so. Ngomong kok cocotmu. Amput anjane rek iki rek. Wong wedok wong lanang apa? Tetep sing gawe anu. Ya tetep wong lanang. Koyone teko wong lanang. Tetep wong lanang. Ya, kayamu akeh oleh. Duitmu akeh oleh. Iya. Nyambut gawemu hebat oleh. Iya. Tapi nek kon mulai kerja, apa maneh pas mulaimu bengi-bengi, Iya. kon butuh sesuatu. Nek wong wedok gak gelem lumah mengkurup ae, nesumu gering dadak kon. Jantungen kon nek wong wedok gak gelem mbok apa-apakno ayo. Kate lapo kon? Wong wedok tetep nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Alah, gampang. Wong wedok gak gelem lumah. Iya. Wong lanang tak kandhani. Apa? Wong wedok gak gelem lumah, nyambut gawe pegel-pegel. Mulai wong wedok mengkurep. Solusine siji, Apa, 150 oleh api. Apa kon katene? Wong lanang saelek-eleke wong lanang menang mele, Bro. 100 oleh, 150 oleh,
iki nang guyangan 300 sak kamare. Apa, San? Selawe geblak dhewe. Untune gak enak selawe geblak dhewe. Ta aja kebacut banci kok garap. Selawe geblak dhewe jadi. Wong apa iki? Sapa ngelem wong wedok, Mang? Aku. Awakmu. Iya. Ancen wong wedok sing nomor 1 kate lha apa? Wong lanang tetep. Wong wedok gak iso. Apa? Wong lanang tetep. Wong wedok. Wong lanang. Nek gelut mani ngomong. Kon bene tak sawat kok kon. Ayo. Sawaten tak sawat kon. Sawaten. Tak sawat. Tak kandhani ya. Apa? Morak-marik iki nek awakmu iki seneng wong wedok, Iya. kon dereng ngejokno wong lanang. Iya. Alah, wong wedok nek gak gelem dijaluki, nek turu mengkurep kan ngono sih. Iya. Lumano. Nek gak gelem lumah, Ah, mari dilumano, limen ge. sing dilem ge ku apa masalahe? Ayo iku. Oh, gawi gak oleh dilem ge seret. Ayo. Nang dedeng bededengan agak kon. Aku wis tahu. Ngelem buku gawe lem G nang kursi. Bojoku gak ero dilungguhi. Jerit, "Aduh, Mas, kenapa, Dek?" Lah kok kelet gak iso ngadeg. Akhirnya aku esuk parek esuk nyukiti alon-alon cetik. Lho, jejek karo aku. Apa? Alah. Kursi aku mari ngelem sih. Iya. Ngelem ge kursi. Heeh. Bojoku lungguh perok. Bareng ngadek kursine katut banyu. Wah, seje karo aku. Apa kon? Wah, gak ada bojo. Oh iya, nyari bojomu gawa wong. Kacau. Wong juwet gak ro, wong juwet. Karo. Jange ngene rek. Apa? Kon iki apa? Kumat arek iki. Amadit ki ora ngadep rono. Kakean lem G ngene iki lho. Wang donya. Wang donya padha ilinga. Amput. Wang donya. Wang donya padha ilinga. 1 2 3 4 wah. Ho. La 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 la. Ho ha. Ho ha. La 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 la. Ho ha. Ho ha. La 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 la. Hei Bang Donya. Ya. Bang Donya padha ilinga. Hei Bang Donya. Ya ya. Bang Donya padha ilinga. Iki jaman tuwa. Ayo anembah marang sing kuwasa. Iki jaman wis tuwa. Ayo anembah marang sing kuwasa. Ye ye ye. Iya iya iya. Ye ye ye. Hey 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 hey.
sembah marang sing kuwasa. Iki jaman heha. Hoha. Kali nembarang sing kuwasa. Munya wong donya. Wong donya padha ilinga. Wong donya wong donya. Wong donya. Wong donya padha ilinga. Mumpung isih lawang tobat. Lawang tobat isih mengo. Mumpung isih lawang tobat. Lawang tobat isih mengo. Oh, wong donya. Wong donya ayo padha sing eling. Ayo padha sing waspada. Dunyane iki wis tuwa. Contoh nang Sumatera bencana banjir kaya ngono. Iya. Nang Aceh yo banjir. Kayu-kayu glondongan. Iya. Kabeh ketok nang donya merga keserakahane pemimpin-pemimpin donya iki. Iya. Mamula kabeh ayo padha sing eling. Apa maneh wong rondo-rondo? Rondo sih, Rek. Iki ngono donyane wis tuwa. Kek-kekno. Timbangane gak payu. Sing duda-duda ya ngono. Gak usah ngersula. Iya. Gak payu ya gak apa-apa. Iya. Merga duda bangka ya bakal disiksa nang neraka. Lah apa? Gorong tutuk Wong kancane wis enak nyanyi, iki padha tobat padha ilinga. Kok malah wong donya. Ya aku ngelingno wong donya. Ha iya. Dunyane iki wis tuwa. Ya. Makane padha sing ilinga. Tuwa ku piye tuwek kene ta? Tuwek Nggo pendung. Ya, nggo pentung kaya awake Aja rame-rame. Apa, Cak? Iki londo kan jajah tanah Pulau Jawa. Lho. Sampe ngedekno tertek gempol porong. Lah iki dipatoki nderojek. Lah nek awak dhewe, ya toh meneng ae kan percuma dadi wong Jawa. Lho isis. Isis aku. Isin kok. Iso isis iku lho. Lah percuma dadi wong Jawa. Iya. Lah saiki ayo dibagi. Aku tak ngandani wong wedok-wedok ya kudu melok berjuang. Wong ngandani lanang-lanang, wanto ngandani banci-banci. Kae nak blas bagianku. Lho, banci ku lanang wedok iso kerja. Oh, ngono ya. Lah saiki aja kesuwen. Ayo dibagi. Ayo kono ngalor, aku tak idul, kon ngetano. Kok ngetan dhewe aku lak berasa panjak-panjakan. Wis aja ngomong. Ayo. kok. Janjane ana masalah apa sih, Kak? Tak delok sampean iki pirang-pirang wengi sampean gak turu. Lek tak kongkon maem sampean gak gelem mateng. Lek umpamane aku duwe salah aku njaluk sepuro karo sampean. Tapi lek aku gak duwe salah mbok tolong. Aku kandhane ana apa masalahe, Kak? Sukena Dik bojoku. Ana ngapa Kang Bintang? Awakmu gak luput ya, Dik. Awakmu gak salah. Tapi sikap sampean ngeneng gak arep mangan padha karo lara ati
njaluk sepura marang awakmu. Dene awakmu ndelok aku saben dina was-was lan sumelang, Dik. Mesti ana perkarane. Gak ana liya, Dik, sing tak pikir ya para penduduk Gunung Gangsir ya, Dik. Kenapa karo penduduk Gunung Gangsir? Mergo Londo gawe hukum lan peraturan. Maksude Sekabeh lurah dikongkon setor penduduk kanggo mbangun treta gempolan porong, Dik. terus sampean Aku pribadi, Dik, ora bakal aku nyetorno pendudukku nang gempol porong. alhamdulillah lek ngono ta. Wis sampean ngeman karo penduduke dhewe. Ning Kang, Piye, Dik? sawise aku ngerti perkara mung setor penduduk. Ning sing dadi pikir aku Kang Lurah. Ket biyen nganti saiki, apa nang atine wong Jawa ora duweni tumindak? Aku bisa ngusir bangsa Londo teko tanah Jawa. Tak ibaratake wong Jawa ki kaya sapu. Lek sapu sitok ora bakal iso nyaponi larakan. Ning sapu kuwi sak bongkok, Kang. Bisa kanggo nyaponi lapangan. Kuwi minangka wong Jawa. Padha bersatu ngusir wong Londo saka bumi Nuswantara Jawa. Amit, Gus. Kula sing dugi, Gus. Kaya wicaksana. Gus, ngaturaken kabar katiwasan. Rek, kabar ketiwasan sing ya apa sing mbok maksud, Rek? Enten bleduk ngampak-ngampak wonten pojokane Gunung Gangsir. Ilange bleduk, Gus. Enten barisan Londo pinten-pinten kompi. Sing kate mlebu nang Gunung Gangsir. Nggih, Awakmu dadi carik ning kene. nggih. Lah terus awakmu koyo meneng ae apa? Gus, kula niki nggih bawahan sampean. Nek mboten enten izin dugi sampean, kula mboten nglancangi, Gus. Dadi awakmu gak wani Mboten wantun. tanpa perintah teko aku. Nggih, Rek, nggih. redene Londo wis kate mlebu ana ing Gunung Gangsir. Pandhekan ana para penduduk. Alang-alang ana Londo mlebu nang Gunung Gangsir. Rek. Nek ngoten pangestuning Kang Kathah. Aja Kula kuwatir. papake bangsa Londo. Takut diomongke Londo teko. Terus ya apa tumindak sampeyan Kang Lurah? Sutina, Heeh. nyoto-nyoto aku wis Nggucen salah mboten, tentang Bapak Lurah peraturan Bintoro. Londo. Ora apa-apa ora sawedi. Tetep pertahanan penduduk kabeh, Kang. Bae menawa sawaya-waya. Heeh. Aku digawa Londo nilakno ya, Dik. Ora apa. En Bapak Lurah Bintoro Iya, Nduk, aku, Nduk. kedatangan ke sini mau menagih janji kepada you. Nduk. Janji apa sing arep mbok tagih marang aku? Ye sebagai lurah Iya, Nduk. en sudah berani membangkang perintah dari Nederland. Ye tidak mau setor penduduk untuk pembangunan jembatan Gempol. Nduk. Wis tak niati lan tak kajati ya aku ora gelem setor pendudukku nang Gempol Porong, Nduk. Sebab aku dadi lurah ora tega lan mentolo mbek menawa pendudukku nandang sarana ing Gempol Porong, Nduk. Lurah Bintoro, Iya, Nduk. perlu ye ketahui, itu jembatan Gempol Porong perintah langsung dari Queen de Hoogstraat Metsberg van Nederland, Ratu Wilhelmina. Nduk. Perkara iku perintah komandanmu Tandorom, aku gak ngurus, Nduk. Betake, aku gak bakal lilo lan rido lek pendudukku mbok siksa ana ing Gempol Porong, Nduk. Kalau begitu ye melawan sama perintah Belanda. Wis nyoto lek tak niati lan tak kajati. Aku bakal mbangkang apa sing dadi perintah Londo. Lurah Bintoro, Iya, Nduk. hari ini juga ye mau tidak mau harus bawa ke
londo. Umpama aku mbok gawa nang tangsimu, aku ora bakal nolak. Ning aku njaluk wektu aku tak ngomong ambek bojoku Dil. Jangan lama-lama. Iya, Nduk. Dek, Sutina. Nyoto-nyoto aku wis salah mbok mripate londo ya, Dik. Aku mbangkang aku ora gelem setor penduduk nang Gempol Porong ya, Dik ya. Ora apa-apa tak dukung, Kak. Mula dina iki aku bakal digawa londo nang tangsine, Dik ya. Aja nangis ya, Dik ya. Aku ora nangis. Sing tak jaluk pendongamu ya, Dik, muga-muga aku slamet gak ono alangan apa-apa ya, Dik. Sutina. Kang Bintoro ngerti. Iya, Dik. Tetesi elok ora mergo aku ketekan digawa karo Londora. Ning ngertenono, Kang. Iya, Dik. Berjuang mawa pangorbanan. Yen pancene ngorbano jiwa lan ragamu kanggo bumi Nuswantara Jawa. Aku lila kan kena kanggo crita anakku yen bayi pendekaring bangsa. Dik, Sutina. Gak keliru, Dik, aku milih bojo awakmu. Dene awakmu ndukung apa sing dadi perjuanganku. Dik, iya, Dik. Ning ilingo. Apa, Dik? Senajan to sampean wis dikandhani londo bakal diselok suwi ning ilingo. Aku ngenteni tekamu. Aja nangis ya, Dik ya. Kula mutu metes ana ing pipi, Dik, gawe ternyoy atiku. Sutina. Umpama saiki aku digawa londo ya, Dik. Aku titip pusaka iki. Karo loro telu mung siji anakmu ya Joko Sambang. Sing saiki lagi mertapa ing Bata Putih ana ing ereng-ereng Gunung Penanggungan ya, Dik ya. Iya, Kang. Jogon kanthi sing apik pusaka iki ya, Dik ya. Sutina, aku pamit ya, Dik ya. Sudah cukup. Iya, Nduk. Cukup, Nduk. Bapak Bintoro, sekarang juga ikut kami sholat. Bravo. Sutina. Kanggo merdekane bumi Jawa, Kang. Ora apa aku kelangan sampean. Ning kapan koyo bakal ana menungso sing nukas kowe para londo. Nundung kowe saka tanah Jawa kene. Kapan bakal ana? Monggo Kang Carek, Kang Lurah. Pinarak Kang Bilowo kok tebeking Pandherejo ten Gunung Gangsek. Monggo pinarak. Monggo. Wonten kali gatosan menapa? Nuwun sewu. Ajake kula tingali kok mantun nangis. Wonten perkawis Kang niki wau nentine mau. Enten masalah. Nggih. Masalahe napa? Kula tak crita mboten napa-napa nggih. Oh, nggih mboten napa-napa, padha pamongi mawon. Nyuwun sewu Kang Nggih. Lurah nggih. Niki wau nembe wonten londo mriki. Londo mriki. Nggih. Kok perlune londo? Nyepeng Kang Bintoro. Lah permasalahane Lah nggih niku. Saniki kula jenengan tangglet nggih. Wong jenengan iki nggih pamong. nggih. Nggih Carek. Ten Pandherejo mriku. Ing kumpami penduduk jenengan iki dikengken bangun tresek. Ning boten diparingi maem, boten diparingi ngombe. Lha napa ra sing manang jenengan? Nggih lara. Lah sami kali Kang Bintoro, boten para setor penduduk mergi eman kali penduduke. Lah nggih leres to? Lah niki sarae. Sebab napa? Londo niki lurah-lurah niki pun diparani kaya. Kudu setor penduduk. Mbok loro mbok telu kudu setor penduduk. Sing mbok
mboten setor lah. Bojo ndika. Nggih namine ngeman nggih mesakaken. Sinten griya niki nenggo lho Bang Sule bojone kapan? Gek ten mriku krungu-krungu mboten diparingi maaf kerja terus-terusan. Nggih mesakaken to Kang Carik. Tolonggo sak niki. Jelas dihukum. Jelas dihukum bojo sampean. Kata matine timbang uripe. Lah ngoten. Lah kon jenengan pun dhisik kesane. Blak-blakan mawon. Ya urip niku. Sak niki ngeten mawon. Babakan bojo sampean Bintoro pun dipikir nemen-nemen. Nuwun namine bojo kok mboten nang tahu. Lho sing enten mawon, sing enten mawon. Sing enten nggih simbok kula, bapak kalih tole. Lho enten malih liyane. Wong bojo dipeteten jane tangsi kok mikir sinten ajenge. Gus, bundile Gus. Dikok ki ambak mawon. Pun padane bola bundeli. Lan nggih. Sutina, Cek Gus Lurah. aku krungu tembungmu nek Lurah Bintoro digawa londo. Terus menurut koplokan pun sanjang kali Kang Carik. Gak gelem setor penduduk nang tertek gempol porong. Mesakaken mergine Kang. Bener karepe bojomu tapi salah. Salah kan pundi mapane lho. Iki panguasane londo. Ya lho. Nek mbangkang ka perintah londo, nandi parane. Nek kon mikir Bintoro, oh ngenes mati, Dik. Mergo nek go tangsi dipaku ndara akeh bongkone timbang urang. Nyuwun sewu nggih. Ngapunten lho Kang Lurah nggih. Ya. Kang Carik ngendikane akeh matine timbang uripe. Jenengan nggih sami. Sajane ngomong niki muter-muter kok kula kok rada nggak ati mboten kepenak. Sutina. Taonono Windonono jagate Lurah Abilawa koncong sampe gelung nek gak duwe bojo Sutina gak lega lan lila. Apa sebabe? Bojomu digolondo iki sing gawe Abilawa. Bangsat awakmu anjene Lurah. Tunggal sak pengron karo Bintoro. Kok mencolok ngono larapan bojomu? Apa masalahe? Kanok masalah siji gak gelem setor, loro gak lega gak lila. Nek kon tetep dadi bojone Lurah Bintoro. Pancen bener pernikahe bapak karo Simbok. Lek umpama biyen aku ora nangge mbek awakmu, bakal gak kepenak ora kuning kenyataane. Bener. Kowe wong elek atimu, berkira kaya kewan. Sutina, tak kandhani, Dik. Nek kon mikirno Bintoro percuma. Pandirjo, Gunung Gangsir, ayo tunggal sawiji. Kon tak dadekno Lurah wedok, donyaku tak yukno be awakmu. Iku lak karepku. Ngerteni ngono Lurah. Aku ora butuh bondo kelawan donya lek dikon adol bangsaku. Ora sudi. Sutina! Aman kene mawon. Wis dadi janji. Nek Abilawa gak iso duwening bojo Sutina, alung Boyopati. Manut, Dik. Ora sudi. Gelem manut gak? Gelem manut gak? Cik goblok, ki Sirik. Bagus. Jenengmu Carik Bargawa. Nggih. Satasare wedok gak iso nyegel, Sirik. Jane saged mawon. Ning kula nggadahi pertimbangan. Napa? Nek Yustina sama teka dek mati. Sing rugi Sing rugi ndika. Alus mawon, dinteni mawon. carane Dinteni rong wulan mboten perlu dinteni malih. setahun. Tahun, 2 tahun gak gelem. 3 tahun, 5 tahun. Oh, peklek. Ayo, Gur, ayo.
lajeng-lajeng niki. Sampeyan tak kandhani Den Nggih, nggih, nggih. Sawise sampeyan budal dikon ngalang-alangi londo. Nggih. Nyatane londo mlebu dene. Lah terus kausanane dol pundi? Kang Lurah digawa karo Bintara. Bintara digawa karo londo. Dadi Kang Lurah sakniki dibetot tentang sini londo. Ning sampeyan kudu mangerteni. Iya, iya. Lurah Pandirejo. Lurah Pandirejo, Lurah Abilawa karo Carek Bargawa. Teko ning Gunung Gangsing. Terus Yu? Ati mrakoso karo aku. Ning sampeyan kudu ngerti. Punjer perkara ning Kang Bintara digawa ning tangsine londo. Lambene Lurah Pandirejo. Yu. Ngeten mawon Yu. Jenengan sakniki sampean teng griyane tiyang sepah sampean, kula tak bejani Gus Lurah. Pancen iku tujuan. Nggih, nggih. Kandhano karo bojoku. Yen Yustina saiki nang Wonokoyo. Kaping lorone. Nggih. Aku diputo-puto karo Abilawa. Nggih, nggih. Uga sing gawe kabeh perkara iki ya Lurah Abilawa. Nek ngoten pun nganti kesuwen Yu. Jenengan teng griyane tiyang sepah sampean. Sampeyan budal dhisik aku Ngoten. nang Nek kene. ngoten pangestune Yu Lurah, kula bejanane Kang Lurah Bintara. Piye to, Kak? Kok malah ruwet perkarane. Arep boleh nang Wonokoyo. Ning kahanane koyo ngene malah ketemu karo aku. Kon kok nangis tukaran karo bojomu, Anduk? Bojoku digawa karo londo. Lho, salahe bojomu apa? Kok digawa nang tangsi londo? Jarene londo bojoku salah gak gelem sekor penduduk, Pak. Bojoku keman karo penduduk kabeh apa ya salah teko, Pak. Kaping lorone, Mbak. Sampe dereng Abilawa gak, Pak. Lurah Pandirejo. Ya apa, Nak? Yo iku, Pak, sing lebokno bojomu ning tangsine londo. Londo karo londo bojoku gak gelem sekor penduduk. Warep dipretoso, Pak. Lho, karepe piye Lurah Abilawa? Dia seneng karo aku, Pak. Tapi aku arep ngomong karo bapak yo, Pak. Ngomong apa, Nak? Pak, aku njaluk tulung karo sampean. Yo, yo. Sadurunge bojoku digawa ning tangsine londo, nitip pesen karo aku. Heeh. Iki pusakane sapa, Ye? Tindine Gunung Gangsing. Pusakane bojomu. Ora ana sing kuat nggawa iki, Pak, kejaba anakku si Joko Sambang. Lah terus Tolong teronang boto putih nang Gunung Penanggungan yo, Pak. iki kudu ditampa Joko Sambang. Aja mulih nang Gunung Gangsir, melok ombokmu nang Wonokoyo. Apa tambo? Mulih nang Wonokoyo ya, Nak. Rek, jaken mulih nang Wonokoyo. Aja nang Gunung Tolong Gangsir. yo, Pak yo. Aku tak ngeterno pusaka iki nang ngene Joko Sambang sing saiki nek Gunung Penanggungan. Jaken mulih rek, jaken mulih rek.
biar padang. Soroting Sang Bagaskara saka etan bebarengan anggonku mudhun ana ing tanangan. Anggonku mertapa 40 dina 40 bengi. Ning gurung jangkep 40 dina sik 39. Aku gugur mudhun ana ing tanang areh mergo atiku ketok-ketokan wong tuaku saklor. Ya Bapak Bintara barek maksudi. Sajake kena apa? Ora kena. Ora kena. Riko, Pakde. Iya, Bang. Untung Riko, Pakde. Cara dudu Riko tugel guru meno. Gak ngonone. Kate rak sabetangan Riko kok iso trengginas kok ngono, Pakde. Elek-elek Pakde iku biyen nom-nomane iki ya pendekar, Bang. Pendekar. Apa iku, Pakde? Pendek-pendek tau ndokar. Sampean iku guyon ae. Jurus-jurus aku isih eling, Cung. Mosok Iya. si aku ro ono Pakde ben aku tambah sakti ngono lho. Engko tiruan ya. Ya. Kon cek tambah pinter. Iya, Pakde. As. Hop. Hos. Hus. Hop. Jurus apa iku, Pakde? Naga menyambar. Wih. Apik, Pakde. Wih. Hus. Jurus apa iki, Pakde? Pedang naga langit. Wih. Ana jurus mana, Pakde? Isik sing paling bahaya. Paling bahaya. Has. Hop. Hoi. Has. Hut. Has. Ha. Pakde, Pakde. Iki jurus apa, Pakde? Dudu jurus. Apa? Nyolong klopo. Wah. Wong kon niku Pakde wis tuwek sik mbok takoni jurus-jurus. Gak ngonone, Pakde. Iya, Bang. Riko munggah nang gone Gunung Penangguhan kene lunyu-lunyu sajae ana parigawe apa? Dikongkon makmu, Cung. Kongkon mak. Dikongkon makmu. Ana kabar sing kurang penak. Bapakmu saiki digawa nang Tangsi Londo. Salah ya apa bapak digawa nang gone Tangsi Londo, Pakde? Gak gelem setor penduduke gawe tretek ngempol porong. Mergo bapakmu ngesakno karo penduduke wong gak dikeki mangan, gak dibayari. Gendeng wae Londo iki. Lah iso, Pakde. Heeh. Mari ngono, sakwise bapakmu digawa nang Tangsi Londo, enek dayoh wong loro. Lurah Abilawa karo Carik Bargawa. Lurah Bilowo mbarek Carik Bargawa. Nulungi bapak, Pakde. Gak. Kade merkosa makmu. Gak ngonone, Pakde. Kok kurang ajar iku, Pakde? Ya empuh kok kurang ajar. Wong wis ngerti nek makmu duwe bojo, dipeksa ape dirabi, gak gelem malah ape diperkosa. Nek ngono ya ana paribasane, Pakde. Paribasan apa? Gak kurang ketan, gak kurang sego. Wakul ijo kok digurepno. Gak kurang prawan, gak kurang rondo. Sing duwe bojo kok dikurepno. Tuh. Tambah dikurepno, Pakde. Wong kon niku Pakde wis tuwek, mbok jak paribasan, Cung. Apa sampean iku? Pesene bapakmu. Iki pusaka tindih Gunung Gamsir. Kongkon ngekekno awakmu mergo gak ana sing kuat nggawa pusaka iki, mung kejaba awakmu, Bang. Loh. Lek gak ana sing kuat kejaba aku, dadak Riko kok iso nggawa pusaka iki, Pakde? Pakde mau ya sempoyongan, Cung. Sempoyongan mergo gak kuat nyekel pusaka iki, Pakde. Gak mergo ngono. Lah pergane apa? Sekesuk Pakde durung sarapan kok. Apa Pakde guyon terus ae. Makmu saiki mulih nang Wanakaya, nang omahe Pakde. Bang, aja kesuwen nak.
tulungono bapakmu sing nuk tangsi londo nak. Nek perlu entekno londo sing nuk tanah Jawa. Tamanono pusaka iki nggih. Pakde tak mulih nak. Jaga makmu. Engko nang sik diuber-uber karo Lurah Abilawa. Riko lek balik sing hati-hati Pakde, dalane lunyu kok ngene. Mari udan. Bener Pakde. Tak mulih nak. Tulungono bapakmu nang nggone tangsi ya nak ya. Iya ya Pakde. Pakde mulih. Sing hati-hati Pakde. Kurang ajar. Lurah Bilawa barek cari Bargawa. Bangsa Walanda sana. Aja girang gemuyu anggonmu nglebono bapakku, Bapak Lurah Bintoro nang nggone tangsi. Gila, adepono aku. Anake Lurah Bintoro kaliya Joko Sambang. Ayo, londo! Bener apa sing dadi kandhane Carik Wicaksana. Gak ana liya wong sing nglebokno aku nang loropan kejaba Lurah Abilawa. Nek ngono nyata-nyata elek kelakuane Lurah Abilawa. Gak lega gak lila jroning atiku lek umpama Sutina dipek bojo karo Lurah Abilawa. Hoi, Lurah Abilawa. Lek pancen ngon wong lanang sejati, ayo maju ning papan kene. Bintoro, Ya Abilawa. tak niati tak kasati. Nek selagi ning donya jek ana jenenge Bintoro, gak lega Lurah Abilawa. Abilawa. Nyata-nyata elek apa sing dadi kelakuan. Ilingo nalikane Sumitana ing ngarsane Bapak Guru. Awakmu kelawan aku nunggal nyawiji dadi siji. Ning nyatane kon paribasan wong lali ngen, wong melek gandong lali. Sopo Sutina? Sutina iku bojoku ning mbok putha-putha arep mbok pek bojo. Bidak mripatmu. Sing mikir kiblatmu. Sutina sadurunge mbok rabi to nangane sapa ae kon ngeroyok teko tangane Abilawa. Iku nyata buktine wong lanang sejati dudu liya ya Bintoro. Kenapa Sutina kok gelem tak rabi? Ning ora gelem mbok rabi. Mergo sifat lan kelakuanmu bejat. Oh, bangsat Bintoro, mati no papan kene. Bintoro. Lurah Abilawa. Nek pancen kon wong sektimana. Joko Sambang. Bapak tas kekeran kalau Lurah Abilawa nak nganti bapak disoto karo Krisi Abilawa. Bapak aduh nak gak kuat aku nak. Pak. Kuat napa? Joko Sambang nak. Kana liya sing iso nyambung watang putunge bapak kejaba awakmu ya nak. Bapak njaluk tolong. Tutuk napa sing dadi perjuangane bapak ya nak. Joko Sambang. Sing hati-hati ya nak. Bapak gak kuat aduh. Bangsat keparat. Lurah Abilawa barek cari Bargawa bangsa Walanda sanane. Ayo, mapan ana papan panggon kene aku sing bakal nyambung watang kutunge bapak.
Cari lapo. Idak matamu kowe. Ngertenono. Bapakku Bapak Bintoro. Hitungane tunggal peguron barek awakmu. Dadak wani ngatok karo bangsa Walanda mateni bapak. Wis ngerti nek wong tuamu iki tunggal guru barek. Ning sipate aku gak seneng. Nek nek kaeling. Awakmu anake Lurah Bintoro sing aran Joko Sam. Kok ketemu? Ayo, bebarangan nyambut gawe mbaraku nang gone rondo. Ora iso. Kapan aku sing bakal neruno perjuangane bapak. Nek ora kena tak eling kowe kudu mati saka tangan kowe. Tak itu baru tak minta tadi. Nek kono lanang sejati. Cari aku. Oi, kawajan. Pantes gagah pideksa ganteng rupa turase Lurah Bintoro. Joko Sambang aja mbok terusno dole. Sedina maneh kon dadi anakku tak gula mentah tak pasrahi desa Pandirejo sugihe sak donya kupen sing baku. Sutina makmu dadi bojone Bapak Lurah Abelo. Gelem dole? Ora sudi. Mindakmu wis ora bener. Ora mbelani bangsa Jawa tambah ngatok nang gone bangsa Walon. Nek wong Jawa dibelani kere bareng dole. Tapi nek Londo dibelani dadi wong sugih. Enak ndi wong melarat karo wong sugih? Ya anak sugih jare. Menono. Wis tak niati lan tak ajati. Yen Joko Sambang bakal nerusno perjuangane bapakku yo Bapak Lurah Bintoro. Nekat temen kon. Apamu sinawat tembak. Bangsa Walanda sana. Kamu ekstremis anjing Jawa hari ini juga mesti ikut tangkap untuk ketangsi Belanda. Ngomong lek bangsaku anjing Jawa. Kerek Londo, ngerti non? Joko Sambang ora bakal nrimakno. Nek bangsa Walanda sik mancik nang ngone bumi Jawa umpama Gunung Gangsir. Ayo, nek kena tak elingno balik nang ngone bangsamu timbang mati. Joko Sambang, sudahi semua yang kamu lakukan. Lurah cari jenderal kamu bunuh. Mending ikut kami. Kamu akan saya kasih jabatan lebih enak. Bergelimang harta. Jenderalmu wis tumekaning pati. Kon bature tegese bawane kudu nganut tumekaning pati kaya jenderal. Ayo, bangsa Walanda sing jero, maju. Dan kamu harus ikut aku. Semua lurah cari. Gara-garanya kamu. Tetep aku mbela bumi Jawa. Tetep belani rakyat Gunung Gangsir. Kowe kudu mati saka tangan. Bang.
Awakmu wong Jawa ta wong Londo? Aku separuhan. Astagfirullahaladzim. Mikir kabeh. Saya kok pete warna-warni. Masya. Apa? Delon iki. Wong Jawa ngatok barek Londo. Ayo, plorot kabeh. Ya Allah, ambune pesing. Ngentut goblok. Ngentut ta? Heeh. Lah kakimu akon. Nek perkutut. Gak ngono kon iki lho gendeng ta. Wis ngono ae. Ya ampun. Le. Manuk kenari ucul iki kok. Yo, awakmu saiki sadar ta gak? Ya wis aku tak mulai nang semampir ae. Kon iki ojo tekan ndi? Semampir. Kamu le. Tak mulai ya. Bang, sepurane, Bang. Lah sapa? Lah kanca akrab kok. Aja dibaleni maneh. Enggak. Nang balik. Ya nek Iki wis tobat temen ta iki. Tobat kabeh iki. iki ya ngono banci melok ae. Ngrewamu sapa dekat melo? Ayo. Ngrewamu sapa? Oleh pira mana mburi. Aku tak mulai. Penduduk kabeh. Monggo sampean nglombok. Sampean nglombok. Joko Sambang, aku percaya. Pancen awakmu sing iso nyambung patang putune wong tuamu iso ngungsir basa Walanda ana tanah Pulo Jawa. Saka perjuanganmu, tanah Pulo Jawa saiki gemah ripah loh jinawi. Kita duweni semboyan sak matine londo. Merdekaning Wonosobo. Mekaten kala wau derek-derek sedaya pasugatan saking kita arupi sedulur Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggihan sami sepedal. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.